Rodra Raksasa sakarone pisan. Aja sira padha nganggep yen jeneng ingsun temambuh, ketemben iki jeneng ingsun sumuruping sira. Nadyan sifat raksasa nanging katitik penganggonmu tanpa beda kaya kawulaning ratu. Murkake padha ngaku sawiji mbaka sawiji. Sapa sira iku? Amit pasang aliman tabir patring tulama mawaing tawang tuwang. Wingking saking negari Selauma. Kula pangkat tumenggung abdinipun Prabu Yaksa Dewa nami kula Ditya Kalacaksa. Dening kang sami suci mastani nami kula Ditya Kalacaksa kawrok-nok. Caket Dewa Bathara. Genep temen kasusilane. Nadyan sira sifat raksasa iling-iling kawulaning ratu ora jeneng Mokal kang mangkono lagi jeneng Trep. Tumuli prasaja mengkuwi kati apa adoh saka negara ming Selauma. Prapta marang negaraning ingsun ing Widarba. Yen pancen ana wigati aja ndadak nganggo iki aringa. Apa ingkang sira sedya jeneng ingsun nedya limbang-limbang. Ayo non apa ngomong jatur. Trih kula ngabdiaken Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Yaksa Dewa dene swan kula ngabiyantar Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Jayapurusa. Padawan angebun-bun enjang anjawah sonten nglamar putra putri Paduka Pembayun Sekaring Daton Dewi Pramesti.